Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrul dahirin. Allahumma ftah alaina hikmataka wa nashur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa tafatu ankum su'abi alfi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Babu ma bab martelaken barang yaquluhu kang ngucapaken sapa man ing ma indan naumi ing dalem nalikane arep turu. Sakbate turu niku sunahipun wudu, ndonga-ndonga atau salat rumiyin. Kalau tiyang menika boten saged tangi malam itu supaya menjadikan salat malamnya setelah salat isya. Sekarang salat witir setelah isya. Yang demikian dilakukan oleh sahabat Abu Bakar. Adapun sahabat Umar itu karena orangnya kuat, beliau kalau salat malam, salat witir itu dilakukan di akhir malam. Nah, tinggal kemampuan kita menika di mana, apakah pada isya atau akhir malam. Dan juga bagi tidur akan tidur menika tentu doa. Kita gadah cara sendiri akan tidur, bukan mendengarkan musik. Walaupun musik pengantar tidur, namun kita menika tidur menika dengan doa. Sebab tiang turu menika kadang-kadang ada yang bablas meninggal dunia ini dengan doa niki, dengan wudu niku suwan datang Allah supaya sae. Atau kadang-kadang ya menika yang tidur niku mungkin mimpi sae ingkang dadosaken kebaikan. Dados inggih menika mimpi sae niki kadang-kadang merupakan alamat tanda-tanda piyambakipun menika angsal kebaikan. Kalau zaman dahulu menika ada wahyu. Namun kalau sekarang mimpinipun tiyang soleh juz'un min ajza'in nubuwah, juz dari beberapa juznya kenabian. Artinya mimpinya orang soleh niki sebagai informasi dari Allah Subhanahu wa taala. Kadang orang tidur menika mimpi sing sae yang menjadikan piyambakipun menika mendapatkan kebaikan, maka tiyang badhe turu niku sunah wudu, zikir, donga-donga. Tidur niki inggih menika akhul maut. Mati niku nggih dulur inggih menika. Turu kados mati, namung mboten kados mati tenanan niku. Qala dawuh sapa Allah taala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil ulil albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Inna fi khalqis samawati satuniku ing dalem dadekaken pira langit pitu wal ardi lan dadekaken bumi. Wa ikhtilafil laili lan bedane bengi wan nahari lan awan. La ayatin yakti ana pira ayat ayatin yakti ana beberapa ayat atau ayat beberapa ayat kang nuduhaken
kehagungane Allah, dilalatin azimatin ala izami maulana liulil albabi ketuwi pira-pira wong kang duweni pira-pira akal dados ndadosaken langit lan bumi dan perbedaan ada lel dan nahar. Lel dan nahar itu siang dan malam niki tidak mungkin kebersamaan. Kalau ada lel, ada malam, otomatis tidak ada siang. Ada siang, otomatis tidak ada malam. Begitupun dalam tubuh kita niku demikian. Dalam diri kita menika demikian. Bila mana dalam tubuh manusia didamel kebaikan-kebaikan, mungkin temriku wonten junudul malaikat, pasukane malaikat ingkang ngajak kesayan-kesayan. Mungkin tiang yang demikian menika prilakune saing fi taatillah. Namun dalam tubuh manusia menika wonten junudun minas syaitan atau junudus setan, pasukanipun setan. Nah, pasukan setan dan pasukan malaikat itu saling usir mengusir. Kalau menguasai manusia, junudul malaikat, pasukan malaikat, pasukan setan berlaju. Kalau pasukan malaikat menika terusir, menika pasukan setan menika pada tubuh manusia niki saling usir mengusir. Adapun inggih menika kemenangannya niki tergantung tiang niki taat datang Allah apa tidak, zikir apa tidak. Kalau tiang menika kathah zikiripun ingat datang Allah, maka yang menang menika pasukan malaikat. Berarti piyambakipun menika kelakuanipun menika sae. Namun kalau tiang menika boten zikir, maka yang menang menika pasukan setan. Lah berarti perilaku tiang ngoten niku wau kathahipun menika boten sae. Lah sumber keburukan-keburukan pada manusia yang dadosaken tiang berbuat dosa niku karena pada manusia niku wonten sifat rububiyah, sifat kepengeranan, sifat fir'aunisme, sifat yang sombong, gumedi. Niki tiang gumedi niki ndadosaken elekipun tiang terus iblis sebab gumedi piyambak jatuh. Padahal iblis menika ahli ibadah. Terus pada manusia menika ada sifat setoniyah. Nah, seton menika tukang ngapusi, licik. Dan manusia demikian, ada yang licik, suka ngapusi, menipu. Dalam manusia ada sifat bahimiyah, sifat hewan. Menika urusanipun menika mangan, ngombe, seneng-seneng tok. Melampiaskan syahwatipun. Hewan kan demikian, makan, minum, enak-enakan, rakus. Terus pada manusia menika wonten sifat sabuiyah, sifat satu galak menika memangsa. Berarti pada manusia menika wonten karakter atau sifat melukai orang lain, tersinggung, ngamuk, seringe konflik tukaran mawon. Dan ini tinggal yang menonjol menika pundi pada manusia menika. Manusia niku karakteripun berbeda-beda sebab manusia niki terbuat saking endut, saking tanah, dan tanah kan berbeda-beda. Lah logikanya manusia niku terbuat saking endut dan endut tanah niku berbeda-beda. Makanya karakter orang Arab akan berbeda dengan karakter orang Jawa. Dan karakter orang Afrika berbeda dengan karakter orang Jawa. Niki masalah persoalan tanah niku. Tanah berbeda-beda. Nah logikanipun mani menika
manusia bisa memproduk mani ini sebab makan. Dan makan ini kan tidak ada, makan ini kan ada hubungan dengan tanah. Kan sayur-sayuran kan membutuhkan ditanam di tanah, padi dan lain-lain. Nah, sehingga niki ingkang dadosaken memproduk mani niku. Aja mawon misalkan tiyang mboten mangan setahun ngeten nggih. Kan kumpul bojone saged napa mboten niku lho. Terus perbedaanipun Allah ndadosaken langit niki, ndadosaken bumi. Perbedaannya ada malam, ada siang, mungkin wonten malih lintang boten wonten cantolanipun. Bulan boten wonten cantolanipun, matahari juga demikian. Niki merupakan dalil yang menunjukkan betapa agung kekuasaan Allah. Betapa besar kekuasaan Allah. Nah, yang ngerti ngeten-ngeten niku betapa agung kekuasaan Allah niku yang mengerti menika orang-orang yang mempunyai akal yang sehat. Orang yang menggunakan akalnya. Nah, tiyang menika boten menggunakan akalnya nggih boten peduli, nggih contoh mawon. Orang rekreasi nggih. Kadang tiyang menika rekreasi melihat pemandangan yang indah. Niki piyambakipun kagum dengan keindahan pemandangan niku wau. Terus piyambakipun niku mboten kagum sinten yang dadosaken pemandangan niku sinten. Mboten kagum kalih Allah. Mboten takzim kalian Allah, hanya memuliakan, menghormati pemandangan-pemandangan niku wau. Dan ini kan salah. Mesti kancan niku mengagumi, mengagungkan, memuliakan siapa yang membuat pemandangan niku wau. Sekada sangat kekuasaan Allah niki mboten saged dipun hitung. Contoh malih air Zam-Zam yang menyumber teng tanah padang pasir, yang hanya air niku hanya yang ada di negara Arab niki air Zam-Zam mawon yang tidak pernah habis. Ini kan menunjukkan betapa besar kekuasaan Allah. Lah ulil albab niku sinten? Alladzina ya wong akeh yadkuruna kang eling sapa alladzin Allah ing Allah. Ulil albab orang yang mau berzikir kepada Allah. Orang yang berzikir dan orang yang tidak berzikir niku bandinganipun seperti orang yang hidup dan orang yang mati. Kalau orang mati niku kan mati, tidak bisa berbuat apa-apa, tidak bisa menghasilkan apa-apa. Kalau orang hidup kan bisa menghasilkan apa-apa. Nah, dengan arti inggih menika orang yang berzikir menika akan mendapatkan pahala-pahala, akan mendapatkan kemuliaan-kemuliaan. Namun kalau tiang tidak berzikir seperti orang mati, tidak bisa berbuat apa-apa, tidak akan bisa mendapatkan apa-apa. Ulil albab. Nah, tiang zikir datang Allah menika, saged zikir datang Allah niki masalahipun piyambakipun mengerti datang hatinipun, mengerti man arafa rabbahu, man arafa nafsahu arafa rabbah. Aikol bahu, siapa yang mengerti hati ini pun tiang menika nggih. Terus mengerti pada diri manusia menika kathah keajaiban-keajaiban. Nggih contoh mawon tiang makan. Terus yang tidak digunakan oleh tubuh dados kotoran. Minum juga demikian. Terus malih jubi keajaiban malih. Susu nggih. Ibu menyusui anakipun susu niku lho. Saking pripun prosesipun niku lho. Hewan diperah wonten susunipun, dah prosesipun niku pripun. Ini kan betapa agung kekuasaan Allah. Antara daging dan kotoran susu niku keluar temeriku mboten campur daging, mboten campur darah,
boten campur kotoran, susu murni. Dan iku pripun produkipun, pripun prosesipun. Ikan betapa agung kekuasaan Allah. Cobi mungkin hewan niku nggih, misalkan hewan menika wonten susunipun. Mungkin ketika disembelih menika pun boten medal susunipun niku, boten saged diperah niku boten saged. Ten pundi niku cobi. Dipun goleki nggih boten wonten. Niki betapa agung kekuasaan Allah. Lah tiyang mengagumi dhateng kekuasaan Allah niku ibadah ingkang ganjaranipun ageng sanget nggih. Terus misalkan mawon tiyang niku angen-angen nggih. Langit tidak ada cagaknya, kok mboten ambruk, betapa agung kekuasaan Allah niki ganjaran ingkang ageng. Namung tiyang menika mboten hanya mengagumi mawon, mboten angan-angan mawon, lajeng diungkapkan dengan taat dhateng Allah. Diungkapkan dengan taat dhateng Allah. Kalau piyambakipun gadah dosa terus tobat dhateng Allah. Lah tobat menika hukumnya wajib. Dan tobat menika merupakan sarana untuk kebahagiaan. Qala ta'ala wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Supaya kamu sekalian tobat kepada Allah semuanya, wahai orang-orang mukmin, supaya kamu sekalian bahagia. Dengan arti bahagia menika didapat dengan cara melakukan tobat. Mungkin wonten malih inggih menika dengan tobat yang dengan nglakoni dosa niku nggih. Yang nglakoni dosa, yang berbuat maksiat niki saged mlebu surga kalau piyambakipun menika tobat nggih menika menyesal nggih, tidak akan mengulangi. Terus getun lek eling dosanipun nangis. Terus kalau nostalgia menika belum bisa dikatakan tobat. Kalau tiyang melakukan kemaksiatan lajeng mesem merasakan enak, itu belum bisa dikatakan tobat. Tobat niku ingat dosanipun lajeng nangis. Dan tiyang mukmin yang melakukan dosa lajeng dipun tobati niki merupakan mengantarkan masuk surga. Mungkin juga malih wonten hambanipun Allah. Niki sebab dados mulyanipun menika sebab piyambakipun melakukan perbuatan dosa lajeng dipun tobati. Contohnya Imam Hasan Basri menika piyambakipun asalipun pemuda ingkang ten jalan-jalan niku. Wonten tiyang wedok liwat digodha. Imam Hasan Basri gagah ganteng. Suatu saat piyambakipun menika tertarik dengan wanita. Jeung wanita wae ditutaken terus dipun kintil diikuti, terus wanita tersebut masuk kamar, masuk rumah nggih, masuk rumah. Terus memanggil wanita wau memanggil khadimipun, "Hai khadim, ada pemuda semenjak tadi saya diikuti terus. Saya masuk rumah masih diikuti. Katakan, tanyakan apa sebabnya, apa tujuannya apa?" Masa ditanya Imam Hasan Basri oleh khadimipun wanita niku wau, "Mas, mau bahasa Jawa nggih. Sampan kok ngututne majikanku ngintil terus. Apa maksudnya? Apa tujuannya?" Klarifikasi nggih. Terus jawabipun Imam Hasan Basri, "Aku terpincut seneng kalau majikanmu apa malih mripate niku blolok-blolok nggih. Kan tiyang Arab kan mripate kan blolok-blolok niku." Lajeng wanita niku wau berkaca angen-angen, "Hai mata, kamu akan membuat fitnah kepada laki-laki
membuat laki-laki akan melakukan maksiat, melakukan dosa. Lajeng mripatipun menika dicukil, dipun wadahi, dipun tutupi, khadimipun dipanggil. Iki karena pemuda niku wau yang memicutkan piyambakipun, yang disenangi oleh piyambakipun. Barang diaturaken niku jebulipun meripat niku, jubi sampai demikian. Langsung Imam Hasan Basri tobat datang Allah, terus sehingga Allah diangkat dados wali niku. Sehingga miturut ahli Basrah, Imam Hasan Basri niku orang yang paling utama di antara tabi'in. Paling utama pun tabi'in menika Imam Hasan Basri. Bimatan ahli Kufah mengatakan paling utama di tabi'in menika was al-Qarn Sufyan as-Tsauri. Mungkin ahli Madinah mengatakan paling utama pun tabi'in, orang yang pernah menangis sahabat menika Sa'id bin Musayyab. Sa'id bin Musayyab niku kalau setelah subuh niku wudunipun isya, lajeng madhep dhateng Allah. Bengi niku melek, namung zikir dhateng Allah, munajat dhateng Allah, mboten terus bengi melek dolanan remi, karambol, sekak niku mboten. Daripada yang bengi melek kok dolan karambol, remi, sekak nggih saya turu mawon diniati ben sugih mboten bangkong niku. Pun wonten tiyang sing pandangan bengi ku sementing melek ae mbok karambol, mbok remi. Barang mubah niki lek kekatahan menika mboten sae. Yang sekak sekedar sekak mboten napa-napa. Namun kok semalam suntuk sekak nggih mboten sae niku. Semalam suntuk kok remi. Barang mubah niku sekedar mboten napa-napa. Ulil albab nika ora yang zikir datang Allah kiaman kali pirang ngadeg, ketika ngadeg piyambakipun zikir datang Allah. In afdalu dzikri niku la ilaha illallah. Kirwata sing Allah mawon. Adapun zikir bilisan niki sebagai perantara mawon. Atasipun tiyang meniki lisane ngucap la ilaha illallah, niki hatinipun supaya ngucap la ilaha illallah. Min kafiah zikir macam-macam. La ilaha illallah. Tidak ada pengeran ngeten terus illallah pengeran dinggluk ngeten, atau mungkin saking ujung kuku sikil sampai rambut jajak zikir. La zikir menika tidak membutuhkan tenaga. Sebagai hati ingat datang Allah. Mungkin tiang kelas tinggi niki walaupun lisanipun meneng, menika piyambakipun hatinya ingat kepada Allah, ini kelas tinggi. Lah adapun zikir bilisan babil qalb niki hubunganipun zikir bilisan niki sebagai pengantar mawon. Misalkan tiang akan ke Surabaya akan membutuhkan penunjuk jalan. Kalau sudah sampai di Surabaya, ini kan boten perlu penunjuk jalan malih. Begitupun tiang kelas tinggi niki lisanipun meneng niki atinipun zikir datang Allah. Lah kebaikan tiang niku simpel mawon, singkat mawon nggih. Kebaikan tiang niku piyambakipun zikir napa mboten? Niku kebaikan tiang. Zikir ingat datang Allah napa mboten? Nek tiang niku zikir datang Allah, damel taat datang Allah, mungkin pengaripun warna hati menika padang. Kalau hati padang menika hati mudah dipataat datang Allah. Namun bila mana tiang berbuat maksiat niku ndadosaken hati peteng. Kalau hati peteng menika salat niku abot, ibadah niku abot. Boten saged tiang maksiat kalau ibadah datang Allah digabungkan niki boten saged. Kalau tiang menika maksiat, perbuatan maksiat, dosa ngoten nggih, niku otomatis kan ibadah nggih boten purun. Betul sakit kalau dipaksakan hanya sekedar mawon.
Begitupun inggih menika kalau tiyang menika zikir dhateng Allah niki otomatis piyambakipun menika akan menjauhi kemaksiatan atau perbuatan dosa. Terus ini boten saged digabung. Inna sholata tanha anil faksai wal mungkar. Salat dan makna salat itu zikir atau taat dhateng Allah atau baca Quran niki bisa menghalau, menolak perbuatan-perbuatan yang buruk dan perbuatan yang mungkar. Namun kalau tiyang menika tidak salat, tidak zikir, maka niki imbasipun tiyang akan melakukan kemaksiatan, akan melakukan perbuatan dosa, terus boten saged taat kali maksiat dipun gabung niku boten saged. Waqudan lan padha lungguh wala julukilan ing atasipun lambungi alladzina atau awaid dengan arti fi jamil akhyan niku piyambakipun zikir. Ngadeg nggih zikir, kalah mlaku zikir, kalah lungguh zikir, ketika nggletak menika zikir niku tiyang kelas tinggi. Mungkin ambekan niku Allah ngoten. Wa tafakkurla mikir-mikir sapa alladzin fi khalqis samawati ing dalam dadekaken pira langit wal ardi lan bumi. Niki tiyang tafakkur fi khalqis fi makhlukillah niku ganjaripun ageng. Namun tiyang niki mungkin tafakkur menika yahtaju ilal ilmi. Orang tafakkur menika membutuhkan dengan ilmu. Dengan arti kalau orang menika nyusabu bodoh nggih. Niki bila mana tafakkur kan bisa membahayakan. Prinsipun inggih menika tiyang niku benar dan tidaknya menika ada hubungan dengan ilmu. Terus yang dipikir-pikir niku makhlukipun Allah niku. Langit, bumi, hewan, jubing. Ndok dengan proses ngoten dados telur, terus hewan, terus kados malih lombok hijau, terus dados merah. Sinten sing ngecat niku sinten, yang mewarnai niku sinten? Kekuasaan Allah. Dan mikir yang demikian. Jangan sampai tiyang niku berpikir sing dadekne Gusti Allah iku sapa? Allah iku terbuat saking napa? Lah kalau tiyang niki berpikir yang demikian niki supaya menyudahi pemikirannya. Niku bahaya. Kita mboten saged mikir dadi Allah niku mboten saged, mboten sampai. Otak kita niku mboten sampai. Terus kalau mikir niki datang makhlukipun Allah. Al ayati nerusaken sira ing ayat. Wan Hudzaifah sahabat Hudzaifah wa bidzalilan Abizar. Radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anu masih Hudzaifah lan Abizar. Anna Rasulullah satuni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasul ida awa iku nalika mapan sapa Rasul sebati sari ila firasi marang lemeke Rasul jubing mulyane Kanjeng Nabi menika. Kanjeng Nabi menika makhluk ingkang paling dipun cinta dening Allah niku Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi yang terakhir menika Kanjeng Nabi Muhammad. Dan benjing ketika wonten Siratil Mustaqim pada waktu hari kiamat niki tiang-tiang niku nyuwun tulung dhateng
Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim niki semuanya boten saged berbuat napa-napa. Lajeng tiang niku wae ditunjukkan kan datangi Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi madhep dhateng Allah, jungkel. Lantas Kanjeng Nabi menika permintaanipun dening Allah dipun ijabahi. Dados setiap nabi menika gadah doa yang mustajab. Lah Kanjeng Nabi menika gadah doa yang mustajab. Menika dening Kanjeng Nabi dipun simpen benjing didamel nyafaati dhateng umatipun. Nyafaati mesti tiang mlebu neraka. Asa sahabat Kanjeng Nabi lajeng mlebu surga. Namun yang disafaati niki orang-orang yang tertentu yang saged disafaati, yang tidak menyekutukan dhateng Allah. Jubi Kanjeng Nabi menika tiyang boten nyun sewu nggih, boten wonten makhluk kados Kanjeng Nabi niku boten wonten. Wonten hadis kursi laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Kalau bukan kamu ya Muhammad, maka tidak saya jadikan langit bumi dan seisinipun. Terus langit dan bumi seisinipun itu dijadikan sebab Kanjeng Nabi. Dan juga Kanjeng Nabi niki benjing para nabi-nabi niku ketika teng siratil mustaqim dungane nafsi salim nafsi, selamatkanlah diri saya. Namun Kanjeng Nabi dunganipun umati salim umati, selamatkanlah umat saya. Terus benjing menika orang yang membuka pintu surga menika Kanjeng Nabi. Terus Nabi yang terbaik, Nabi yang paling dicintai menika Kanjeng Nabi Muhammad. Dan juga umatipun Nabi menika yang terbaik dan yang paling dipun cintai menika umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Maka tiyang dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad niku wajib bersyukur. Sehingga ada ulama yang mengatakan kalau tiyang menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad tidak bersyukur, niku dikuatiraken tiyang menika mati suul khatimah, naudzubillah min dzalik. Jubi tiyang niku boten iman datang Kanjeng Nabi nggih, boten percaya kalih Kanjeng Nabi niku boten masuk surga jubi. Yang hanya percaya kepada Allah, boten mengakui Nabi Muhammad Rasulullah niki boten saged mlebu surga. Sampai demikian. Menitiankan sholawat datang Kanjeng Nabi. Jubi Allah kalih Kanjeng Nabi memberikan rahmat nggih. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Salat Allah niki memberi rahmat datang Kanjeng Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman. Tidak beriman nggih karep-karepmu. Dan yang beriman iku dibolasi dening Allah. Lajeng Allah diperintah kan mau sholawat. Dan mau salam datang Kanjeng Nabi, misalkan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Niki sholawat datang Kanjeng Nabi setunggal mawon. Dongaaken Kanjeng Nabi dibolasi dening Allah setunggal mawon. Niki dening Allah orang yang membaca sholawat menika disukani dening Allah rahmat 10, dikasih dening Allah niku 10. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi terus wonten dipun ulama lau taraktum sunnata nabiyikum ladolaltum. Kalau kamu meninggalkan sunnah-sunnahnya Nabi, maka kamu akan sesat. Dan itu perlupun tiang ngaji hadis niki ngerti sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi, ngerti tindak tanduk Kanjeng Nabi, ngerti apa yang diucapkan oleh Kanjeng Nabi, ngerti apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Min wonten malih sunnah takririyah. Sunnah takririyah niku Kanjeng Nabi tidak melaksanakan, namun itu sunnah. Seperti Kanjeng Nabi menika ketika Isra Mi'raj mendengar suara sandalnya Bilal, digambarkan demikian. Lajeng Bilal diktakani, ya Bilal, kowe duwe amal
siri apa, damel keutamaan apa sampai kowe digambarkan di surga enek suara sandalmu. Dijawab Bilal bahwasanya Bilal menika bila mana wudu, setelah wudu piyambakipun salat fardu atau salat sunnah niku. Lajeng hukumipun walaupun iki Kanjeng Nabi boten mengerjakan, maka tiang habis wudu salat menika sebagai sunnah. Hukumipun sunnah habis wudu te salat. Kula dawuh saka Kanjeng Nabi badhe sari masniki bismika Allahumma ahya wa amut. Bismika akan nyebut asma panjenengan Allahumma Allah ahya urip sapa ingsun wa amutulan mati sapa ingsun. Iki donga badhe sari dengan nama Allah kita urip, dengan nama Allah kita menika mati. Wa hadis Bukhari Imam Bukhari. Wan Ali sayyidina Ali radhiyallahu anhu Sayyidina Ali menika misalan kalih Kanjeng Nabi dan juga Sayyidina Ali menika menantu Kanjeng Nabi. Umumipun pada waktu sahabat-sahabat menika masuk Islam sampun balik, ataupun Sayyidina Ali masuk Islam niku sebelum balik. Lah Sayyidina Ali menika orang yang paling alim di antara sahabat itu, orang intelektual. Dan juga pengorbanan Sayyidina Ali datang Kanjeng Nabi niki sangat, ketika Kanjeng Nabi menika diblokade, dikepung oleh tiang kufar, tiang Quraisy. Nah sing nempati piturane Kanjeng Nabi menika Sayyidina Ali. Cobi kan rekan selesai nyawa niku. Lah Sayyidina Ali menika nyusewu pernah badhe nikah, badhe wayuh. Namun Kanjeng Nabi menika tidak mengizinkan. Sebab apa yang menyakiti Siti Fatimah berarti menyakiti datang Kanjeng Nabi. Kalau yang menyakiti datang Kanjeng Nabi menika berarti menyakiti datang Allah. Lah Kanjeng Nabi tidak mengizinkan Sayyidina Ali menika wayuh niki supaya Siti Fatimah niku tidak terfitnah dengan agamanya. Dengan arti Yusawu suami wayuh kan tidak melanggar agama, asal adil. Namun istri wani ke suami kan melanggar agama. Dan ini yang ditakuti oleh Kanjeng Nabi. Terus inggih menika Siti Fatimah niku gadah khosais, gadah sifat yang tertentu. Satu, Siti Fatimah menika tidak boleh diwayuh. Namun boten berarti yang wayuh niki boten asal, boten damel dalil ngoten niki hanya khusus dateng Siti Fatimah mawon. Boten kados tiyang liberal mengatakan tiyang masna boten angsal sebab Kanjeng Nabi tidak mengizinkan. Adapun Kanjeng Nabi menika istrinya lebih daripada 4. Niku min khosaisin Nabi. Fankihu ma tabalakum minanis fankihu ma tabalakum minanisa'i masna ila akhirih. Wa khifum ala ta'dil fawahidatan, kalau takut tidak adil kan setunggal mawon. Lah teng Quran kan masna niki loro atau sulasa 3 atau 4. Terus kalau selain Kanjeng Nabi menika maksimal 4. Adapun mungkin sejarah menika pada waktu zaman Bani Israel yang Yahudi niku yang nikah niku tidak terbatas. Wonten siang sing bojone 100 200 biasa. Namun zaman Nabi Isa karena wanita menika sedikit niku istri 1, boten asal wayuh. Nun sewu mangke tiyang Nasrani kan boten asal wayuh. Lah Islam niku tengah-tengah niku. Khairul umur awsatuha, oleh wayuh namun paling kathah 4.
Padahal teng Quran yang diizinkan papat. Adapun inggih menika ada pendapat Thaifatun minal Khawarij yang mengatakan masna niku 2, sulasa 3, ruba 4 berarti 9 niki la yajuzu wa la yasihu. Kalau tiang menikah lebih daripada 4 tidak sah dan berarti zina yang lebih daripada 4 niku wau. Sebab Kanjeng Nabi menafsiri fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna ila akhiri menika ketika niku wonten ghailan masuk Islam. Lah ghailan menika isipun 10. Sebab kan tesih pengaruh kalian zaman sian. Ajeng yang 6 kan megat, terus yang 4 kan ditetapkan sebagai istri pun. Nah, ini menunjukkan bahwasanya nikahipun non muslim niku sah. Terus misalkan suami istri sudah pernah nikah, lajeng masuk Islam bersama-sama, niki tidak perlu memperbarui nikah malih. Namun kalau masuk Islamnya tidak bareng, lalu niku nikahipun rusak. Lajeng misalkan kok jarak berapa hari baru yang satu masuk Islam, dan mungkin kedah tajdidun nikah. Nah, Kanjeng Nabi menafsiri niki wau nikah menika paling kathah bagi laki-laki niku sekawan, namun niku harus syarat adil, kedah adil. Dan boten adil menika sengkleh. Dan juga min khosasi Fatimah niki menentukan nasab. Umumipun tiang menika nasabipun teng pihak laki-laki. Namun kalau Siti Fatimah tidak, niki menentukan nasabnya. Terus para habaib niki turun Sayyidina Ali kalian Siti Fatimah. Adapun Sayyidina Ali kang nikah dengan wanita lain kata Khawlah Al-Hanafiyah, kada anak namanya Muhammad Al-Hanafiyah, boten dipun nisbatan datang Sayyidina Ali, boten bin Ali niki supaya tidak jumbuh dengan Sayyidina Hasan dan Husain. Dan kan dipun nisbataken dengan Habib niku ingkang ibunipun saking Siti Fatimah, lipas Siti Fatimah. Nah niki sehingga semuanya nasab niku terjaga, kecuali inggih menika semua nasab niku tidak terjaga, kecuali nasabipun Kanjeng Nabi yang hanya terjaga menika nasab Kanjeng Nabi. Wa hadis Bukhari Imam Bukhari wan an Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Rasulullah marang Sayyidina Ali wali Fatimah dal marang Siti Fatimah radhiyallahu muga-muga ridho sapa anhu masih alian Fatimah. Idza awatuma nalikone mapan atau ngungsi sapa sira loro ila firasikum marang lemek sira loro idza akhatuma utawa nalikone ngalap sapa sira loro madaji'akum ing pira-pira panggonan turu sira loro fakabbiru mangka takbir fakabbiru mangka takbir sira loro salasan kan 3 wasa 30. Terus tiang niku badhe sare kan maus Allahu Akbar niku 33 niku. Tiang takbir niku madhep dhateng Allah nggih. Boten takbir niku damelan bandem tuang wong terus maca Allahu Akbar kan boten wonten. Yen ngantem wong demo terus Allahu Akbar kan repot. Jangan menggunakan kalimat takbir niku. Sebagai sari niku mas Allahu Akbar 33. Wasabihalan maca tasbih sira loro salasan kan 3 was 30 menika maca subhanallah subhanallah atas wallah bihamdi ngoten 33. Wahmadalan muji seluruh nggih maca alhamdulillah salasan kelan 3 wasa 30 iki wonten cerita nggih. Siti Fatimah menika piyambakipun giling gandum sampai tangannya kapalan membekas. Terus Kanjeng Nabi niki dan keluarganipun menika
tidak bermewah-mewah dengan makanan. Kanjeng Nabi niki mlebet datang istri-istripun, datang Siti Aisyah, tanglet hal indakum to'am, apakah ada makanan? Dijawab Siti Aisyah, la ya Rasulullah, laisa indi to'am, betul enggak ada makanan. Sekalian fa ini shaim, fa idzan ini shaim. Laisa idza lam yakun indakum ta'am fa inni shaim. Bila mana kamu tidak mempunyai makanan, maka saya akan berpuasa. Terus Kanjeng Nabi dalam membina rumah tangga niku ngoten. Istri pun ditangkleti anak makanan apa ora, mboten gadah Kanjeng Nabi sak poso. Ataupun poso niki poso sunah menika mboten napa-napa. Niatipun menika di pagi hari mboten napa-napa, qabla zawal. Yang penting dereng mangan. Jangan pun mangan sarapan terus niat poso dan iki mboten angsal. Tapi Kanjeng Nabi membina rumah tangga ketika tidak ada makanan, tidak ada yang dimakan niku poso. Kita kan mboten. Gadah makanan mboten Pak, yes ning warung. Napa? Utang katanya. Teng warung. Bagaimana saged derajat mulya tiyang ngoten niku wau? Iki Kanjeng Nabi. Saya pernah nggih Siti Fatimah menika beberapa hari tidak ada yang dimakan. Suatu datang Kanjeng Nabi. Terus saya Kanjeng, bapakmu ya demikian ya Fatimah. Sudah beberapa hari tidak makan. Itu Kanjeng Nabi. Lawat dan cerita menika Siti Fatimah niki pakaiane kadang robek nggih Siti Fatimah niki. Lah Kanjeng Nabi niki pernah dipun tumbasaken dening Sayyidina Umar pakaian sing sae saking sutra. Perlipun supaya seperti raja-raja Eropa, pakaiannya gagah. Kanjeng Nabi tumbasan Sayyidina Umar untuk menemui raja-raja Eropa seperti Herakla dan lain-lain, raja-raja Rum. Kanjeng Nabi ini mboten purun. Tidak ada hubungan saya dengan harta benda niku, tidak ada hubungan. Terus Kanjeng Nabi menika uripipun menika bukan dengan banyak harta niku mboten. Nabi ingkang fakir malih kados Nabi Isa alaihissalam juga demikian. Lah Siti Fatimah niki karena rekoso wadul datang Kanjeng Nabi nyuwun khadim. Waktu niku suwal datang Kanjeng Nabi, temriku mboten wonten Kanjeng Nabi yang nemi Siti Aisyah. Terus wadul berarti nyuwun khadim. Krungu Kanjeng Nabi niku gadah khadim. Berarti disuwun. Lah suatu saat wonten sahabat yang lain membutuhkan khadim. Niki khadim niki wau tidak diberikan kepada Siti Fatimah, diberikan kepada orang lain. Cubi. Anakipun jaluk mboten dipun sukani nami, tapi orang lain nyuwun niki dening Kanjeng Nabi dipun sukani. Di Kanjeng Nabi isar mendahulukan orang lain. Lajeng dipun Kanjeng Nabi ya Fatimah, kowe tak kei perkara sing lebih baik daripada khadim. Ini kok diantara lek badhe turu kan maos Allahu Akbar 33 kali, Subhanallah 33 kali, terus Alhamdulillah 33 kali. Kan mas ngoten jubi. Nah secara nafsu emosi kan gitu ngamuk mas jaluke ngoten kae donga niku. Padahal niku kan lebih penting daripada khadim niku wau. Ya seperti contoh malih tiang niku wonten nggih kiai gadah murid. Lawan muridipun niku wonten kanthi sukani niki dan sebagainya. Terus wonten salah satu murid menika dipun sukani donga tak dongakne bae. Niku ingkang makmur niku lho. Ingkang jaya menika
ingkang dipun dongaaken niku. Dados dengan arti jangan dinilai doa niku lebih sepele daripada dipun sukani harta niku. Kalau kita kan boten nggih, jubil kita misalkan mawon. Kita dipun dongaaken kiai, terus kiai ndongaaken nyukani pilihan nggih, kowe tak kae donga apa tak kae mobil, kita kan pilih mobilipun niku. Atau pilih duitipun daripada donganipun, kan boten demikian. Wa filatin sujurat atas tasbih arba'an kelan papat wa 30 wa filatin atas arba'an papat wa 30 muttafaqun alaih arwahul Bukhari wa Muslim wa Abi Hurairah wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.